Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Penak to Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Apa Pak? Rindunya hatiku. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Rindunya